Perkutut Nyolowadi. Lelakon iki tinulis adhedhasar pengalaman nyata sing dialami déning Ki Rengga, saweneh tokoh kasepuhan sing cumandhok ing sakidule Gereja Jago, Ambarawa. Paraga sing tampilane nyentrik, penggilut kejawen kang demen marsudi budaya tilaraning leluhur Jawa. Piyayi sing umure wis luwih saka 50 taun iki pancen beda karo wong-wong liyane. Lelakon iki kaya dene paseksen anane alam gaib sing nyolowadi lan asring dumadi. Sadurunge ngerti lelakone, Ki Rengga nampa Perkutut Nyolowadi. Perlu kawuningan gegambaran tampilane Ki Rengga iki. Rambute Ki Rengga diingu dawa, tansah katon kusut diure tekan gulu. Rambute sing dawa iku garing wernane, wis campur uwan. Jenggote putih diingu dawa nglewer nganti sak dhuwure dada. Bringose kandel wis putih, nadyan saperangan isih ireng. Kondang kanthi sesebutan Ki Rengga. Ki Rengga senengane penganggo sandangan sing sarwa ireng. Biyen uga tau kuliah lan dadi sarjana saka UNES. Saiki sakliyane madeg dadi wong tuwa, Ki Rengga uga makarya dadi guru PNS. Anehe, Ki Rengga ora kersa ngagem seragam dinas. Sing aneh meneh, Ki Rengga ora seneng nganggo sandal utawa sepatu. Mula yen lelungan asring nyeker tanpa sandal. Saka mitrane kang mapan ing Wanasaba, ana crita ngenani lelakone Ki Rengga sing aneh. Sawetara taun kepungkur, Ki Rengga ngalami lelakon kang ora tinemu ing nalar. Wanci gagat rahina, Ki Rengga lagi mlaku-mlaku ana ngarep omah. Ing wanci kang durung padhang iku, dumadakan ana nom-noman umur las-lasan taun. Katon mbranyak guayane, bagus rupane, lan katon mentereng. Tekani nom-noman iku numpak motor lanang model anyar nganggo plat AA. Motor mandeg ngarep omah. Bocah iku tingak-tinguk sajak kepengin mertamu. Ki Rengga banjur nyambut bocah nom iku lan diajak mlebu ruang tamu. Bocahe gelem mlebu omah. Sakwise lungguh, Ki Rengga ngajak pirembugan karo tamune kuwi. Sajak saking tebih nggih. Nggih, Mbah. Niki wau kula kesengsem kalih kawontenan ing griya ngriki. Kula kok ningali griya ngriki kathah peksinipun. Oh, nggih. Niku ingon-ingon kula. Kelangenan kula pancen peksi kutut, Mas. Pripun? Napa ajeng ngersakaken? Mboten, Mbah. Namung pengen ngertos simbah pun dangu anggenipun ngingu kutut. Nggih pun dangu sanget. Wiwit tasih enem. Malah wiwit tiyang sepuh kula nggih pun ngingah perkutut. Niku sakperangan warisan saking tiyang sepuh. Katuranggane perkutut mesti apal panjenengan? Nggih, sekedhik-sekedhik. Sok-sok nggih nyinau katuranggane kutut. Panjenengan nggih remen kutut napa, Mas? Nggih, Mbah. Ning kathah sing boten kopen,
sami ical. Lah mbok kersane kula openi wonten ngriki tinimbang kapiran. Eman-eman. Saestu napa, Mbah? Upami panjenengan kula aturi putut kula kersa ngopeni nggih, Mbah? Wah, remen sanget. Saestu niku. Nggih, saestu. Ning sanes wekdal nggih, Mbah. Kula tak beto kutut setunggal mriki. Kula pisungssungaken kagem simbah. Wong simbah rak demen perkutut. Nggih, remen sanget. Matur nuwun saderengipun. Sawetara bocah nom iku crita ngalor ngidul ngenani perkutut. Sajake pancen pandemen manuk. Sakwise iku dheweke pamit. Eman, nom-noman iku durung ngaku jenenge sapa lan saka ngendi papan dununge. Kirengga mung kelingan motore plat AA. Bubar pamitan, maklap motor sing ditumpaki iku wis ilang saka pandulu. Sing gumunake ilange motor iku cepet banget. Kaya mung sak kedeping netra motor iku wis ilang saka pandulu. Kirengga terus toto-toto mangkat kerja ing sekolah lan orang gagas meneh tekane nom-noman iku. Nganti sesasi ora ana kabar ngenani nom-noman kang janji bakal menehi kutut kuwi. Kirengga duwe panduga yen bocah sing winginane mertamu kuwi mung wong kleru mampir utawa wong iseng. Mbok menawa wae pancen dheweke iku wong sing seneng manuk lan kepengin nyumurupi manuk ingon-ingone Kirengga. Nanging pandulu iku luput. Selapan sakwise ketemu iku wanci gagat rahina. Dinane padha lan wancine uga padha persis. Nom-noman sing janji arep menehi perkutut gratis iku teka temenan ana daleme Kirengga karo nggawa manuk kutut sak kurungane kaya janjine sing wis kepungkur. Aduh Mas, kok repot-repot temenan nggawa kutut tekan Ambarawa kene. Niki kula bedakaken kutut setunggal sing paling sae. Anggungipun jankung temenan, Mbah. Panjenengan mesti remen. Matur nuwun lho, Mas. Pangandikane Kirengga karo nampa kutut ing kurungan. Lah terus kula ngaturi pinten kanggo gantose peksi niki? Kandhane Kirengga. Niki gratis, Mbah. Mboten sisah bayar. Saestu napa? Inggih, kula namung kepengin Mbah Rengga ngopeni kutut kula. Niki ingkang sak sae-saenipun. Ampun ngantos terlantar nggih, Mbah. Mboten, badhe kula openi sing saestu. Matur nuwun nggih, Mas. Ning kula kok dereng ngertos nami panjenengan sinten lan asli saking pundi? Sebat mawon, nami kula Jarot saking Kaligesing, Purworejo. Nggih nuwun, badhe kula enget-enget boten gadah nomor HP. Sakwise pirembugan ngalor ngidul ngenani perkutut, Jarot terus njaluk pamit. Dheweke ngeblas numpak motor lanang rega larang nganggo plat AA. Sing gumunake lakune kaya angin. Plat sedhela wis ilang. Pirang-pirang wulan manuk perkutut iku diopeni Kirengga. Anggunge pancen kung. Kirengga banget anggone kesengsem karo manuk kutut kuwi. Amarga rasa sengseme, Kirengga kepengin tambah koleksi. Mula dheweke pengen ngupadi papane Mas Jarot sing jare manggon ing Kaligesing. Nalika duwe wektu longgar, Kirengga jumujuk ing desa Kaligesing.
Teka ing desa mung mlaku banjur nuwuhake cubriyane wong akeh. Ki Renggo sing tampilane antik lan emoh nganggo sandal banjur dicekel warga kampung. Dheweke ditakoni werna-werna lan arep diarak ing balai desa. Dikira wong sing arep laku durjana. Nanging ketua RT banjur ndedes apa kekarepane teka ing papan kono. Kula namung badhe pados kutut wonten papanipun Mas Jarot, kandhane Ki Renggo. Lara-larae kepiye? Pitakone saweneh sesepuh desa Kaligesing. Kula nate dipun kirimi kutut sae sanget. Sing ngirimi niku nom-noman namine Jarot. Ngakenipun asal saking dusun ngriki. Wong-wong banjur umyek goleki sapa sing jenenge Jarot. Sakwise sawetara wektu padha njlimeti siji mbaka siji lagi ketemu. Ing desa kuwi biyen pancen ana bocah lanang jeneng Jarot lan duwe kelangenan manuk kutut sepirang-pirang. Nanging Jarot iku wis mati kecelakaan sawetara taun kepungkur. Ki Renggo banjur kelingan yen anggone Jarot teka ana omahe numpak pit motor lanang plat AA. Ki Jarot banjur diajak teka ana omahe wong tuane Jarot. Ing kono isih katon motor lanang plat AA sing ditumpaki Jarot teka ana omahe. Motor iku persis karo tumpakane nom-noman sing ngirimi kutut nyolowati marang dheweke. Wong tuane Jarot cerita yen sakwise Jarot mati kecelakaan, ingon-ingone kutut wis ora kopen lan saperangan ilang utawa ucul.